niki matur nuwun Bapak Udi rawuhipun wonten siang menika. Ayo lekan. Hei ho hei ho hei ho. Wah, ayo. Ae he he. Ho ho. Hei hei. Oh. He he. Oh, he a. Yo. Yo. Ayo ger. Kaya ngapa ulah kapri gelanmu Farjan. Iki lho. Woi. Yo. Ya. Ayo le. Sarihan Randy, sing hati-hati lo. Ayo Randy lo iki Randy. Woi. Ayo rata. Ayo ra. Ya iki lo. Ayo le Randy, la jala golong komeng ger. Ja. Bakar si asolo le. Ya, anu. Ayo Aril nih. Yo, iki lo. Ayan. Iya. Ayo. Iki lo Mas Heru. Ayo. Sarihan Randy Farjan sing hati-hati bayar lan ati budaya. Osa. Yo. Mas Budi. Jogetane jaranan ati bodaya
sang pelopor jaranan dangdut kreasi agawe sang kang para miyarsi pinarok endah wirama jogetane jaranan di budaya pelopor jaranan dangdut kreasi agawe sang kang para miyarsi jaranan dangdut kreasi agawe sang kang para miyarsi pinarok endah wirama jogetane jaranan kreasi budaya sang pelopor jaranan dangdut kreasi agawe sang kang para miyarsi ayo dianak ayo toh oh yo. Sikra nayaka ngayai karya pakarya ning raja kumraget sekut lancut tali wanda manunggal satya jamnya dimenasi swarane gumoro sarwa rebut arsi estu padha jawunya sanggata saduru-duru ngayahi karya Hey, yo. Ya iki hao Yeah.
Jos. Ayo lo. Hei. Oh. Ariel Wibowo. Hei ya. Ayo lo Mae. Jos. Oh. Mbah Mungkono. Yo. Mbah Glonon. Sarataun. Ya ho. Up. Lagi Mas Pujo Spot Batur sembah nuwun mriki kerjasamanipun wonten tiyang mriku. Terus goyang Siti, sengkal Siti, lo, jos, sehidup semati permintaan Mas Pujo. Hoa. Jalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen dheweke arep dipepito kuwi tekmu aku teke dia suka aku cinta. Rintik hujan di malam hari sayang, kau memang cantik, kau punyaku sendiri.
yo memuji urip bisa kasembakan urip bebrayan nganti tekan puputing jaman la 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 oh cinta kayak di surga. Matur nuwun Mbak Naryo. Kula dongake niki dagangane tetep laris. Anggenipun sesajian barong kucing lan sak pinunggalane. Oh
Ya ya ya. H-E H-O Op A Husra Husra H-E H-E Husra H-E H-E Husra Husra H-E H-E H-O-E-A Ha Das das E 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 H-O H-E H-O H-E A-O-E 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 Ho Ha-he Ha-o Ha-he Ha-ho Ha-e Ha-ho Ha-he Đó Wan sini loh kira Ayo Soleman dan sing hati-hati yer Ya iki lo Si Adi Budaya Iya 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 Ho Ahei Amuk-amuk doyong rata surang rata gel tangin langgar Ayo ngopo kapri gelang mono ing wong iki Ayo lena tangin damu gen Oh Piok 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 dur Rahman Oh Hela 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 hela
Ya sing kuwi nek tahu tak kawa baju kuning siapa yang punya enggal di ayo langsung ke mawon Mas Gendut langsung ke tari kucing Candramawa plak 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 oi wow kok amuk jaya krata Suraratsa ger ayo Pak Kri aku nyuwun diterke bali Bapak
Hayalah sore. Ayongan titelan sini apa nyon Bali ger. Oseng. Anu nggih dumateng sedaya para penonton mriku tasih wonten salah sawijining setunggal babak malih.